Yo Kang Didi. Apa tadi nyedak-nyedaki? Yo, gelunganku yo. Kabeh pancen lupaku ninggalake sliramu nganti nekat tanpa aku jekening lokalisasi ketonku ke pati-pati wes rumangsa jalari kepiye wae tak goleki ning ra ngerti ning ngendi taparani ana kaji jarene wis pindah dali ake-ake tak tututi jare wis ning Kalisari kuyangan baber lan bayanan kabeh wis tak lajahi kok ora ning kirim molayan mapanmu ana ngendi iya ayo Sela semangat dong semangat kabeh pancen luputku ninggalake sliramu nganti nekat tanpa aku jaga ning lokalisasi ketonku ke pati-pati wes rumangsa jalari kepiye wae tak goleki ning ra ngerti ning ngendi ayo taparani ana kaji jarene wis pindah dali ake-ake tak tututi jare wis ning Kalisari kuyangan baben lan bayanan kabeh wis tak lajahi mak ora ning kirim molayan Monggo Pak Kartono goyang bareng.